Min, kalau istiqomahnya pagi niku diceritakan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku istiqomah sholat duha. Jadi tidak masuk ke dalam ilmu napa? Isra Mi'raj. Sanes. Nah, ngoten nggih. Lah niki. Dadose maksude niku wau istiqomah yang disyariatkan oleh Allah umum di sepertiga malam saat kita kholwah kita jalani. Tapi Allah mempunyai kehendak lain, ilmu yang tersurat dan tersirat. Moko kula diparingi ngalami niku wau mantun sholat asar sampai maghrib niku ijabah. Kenyataan niki nggih para waliyullah menika tasik uripe tasik gesange lek pun mantun sholat asar niku mboten enten. Mboten ten pundi-pundi, tapi istiqomah ten lebet kamare. Moko rahasiaipun Allah, ilmu yang dirahasiakan yang tersirat tersurat ijabah niku mantun asar sampai maghrib lan mantun subuh sampai isuk ditutup akan sholat duha. Lah niku nggih dadose niki mau lek ilmune tentang Isra Mi'raj terjadinya nggih niku wau sing ingkang kula sanjangaken. Lah nggih paham nggih. Dadi ngoten mantun asar sampai maghrib niku lek istiqomah sak bener saged nggih istimewa. Krana napa? Asar ten maghrib niki lek rumah tangga sibuke ruwet bulet. Ngoten nggih. Tapi lek jenengan saged sampean izin ten suwamine, sampean diizini sampean nglaksanakaken nggih wau walam musawab. Moko cepet terjadi. Nggih niku wau muga-muga saulan ae langsung dipilih Allah untuk panjenengan di perjalanan kan Isra Mi'raj nggih. Napa malih terbentur pekerjaan. Lagi niku Mas Wahid. Nggih. Lek ancene kerjae ten pabrik nggih, krana disiplin nggih mboten saged pun. Mboten saged tapi saged diganteni kalian fisike kerja, pikirane eling dateng Allah, ngadep dateng Allah, lesane nggih tetep diucap sholawat menika. Moga menika Allah mangke ngatur. Senajan panjenengan nyambut damel ten pabrik nggih disiplin, tapi Allah mangke mempunyai kehendak lain untuk memberi sampai sampean diperjalankan Isra Mi'raj. Napa niku teruse Allah saged mangke berbagai macam Allah untuk memberi ilmu kepada makhluk-makhluknya yang menitih cinta datang Allah. Senajan secara akal panjenengan nggak ada pun kedisiplinan kerja dan pabrik. Lah niku Mas Wahid nggih, pun ngertos nggih. Alhamdulillahirabbil alamin napa malih. Pun cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.